Banjir nih, bos. Wah, kocok lo besar. Ore, Rasidho nyanyi. Rasidho nyanyi, oke. Wes, iki podo ngangkrak neng kene kabeh iki, alhamdulillah. Wes podo anu mentas. Wes, muga-muga aman. Muga-muga pasire penak. Ngadole ya lancar. Wes, amin ya, Mbah. Bladak banjir bandang. Nah, lho. Iki kiri iki. Aja nek ana kenter raimu kok.